Rifki dan Kilumantan. Wasilah Wals Al-Fatihah Kelawau Kepolankan pun acara dari Sambar Menggur. Acara salat ini pun Pamindo Froyo Manuun Dumatengar Saudara Allah Subhanahu Wa Ta'ala Eninggih Wawasan doa Singkang dipun pimpin dening panjenenganipun Bapak Mujin inggih menika Bapak Asmu dumateng panjenenganipun wekdal kahaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sewu dumateng para misuh lan bapak sedaya ingkang rawuh. Monggo kita sareng-sareng berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala menika wontenipun seni gajah. Wonten ing Kabupaten Wijaya mugi-mugi paringana wilujeng wonten perjalanan ing Kota Wijaya lestari widodo. Mugi mengke insyaallah mugi-mugi dening Gusti Allah mendhu dipersehatkan boten jalak nggih hari ini wilujeng. Ini doa ini oleh Taala Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ala sayyidil awalin wal akhirin wa sallim tabaraka wa ta'ala. Syahadatul hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma haddan jazilin haddan yamin haddan minahu wa ikbirun jah ya rabbana alhamdu kama yabahin jalil wa jikal karim wa sultanik. Allahumma barik Allahumma laka wa barik alaika wa jamanil khairin. Allahumma sholatan kamilatan bacaan salam teman alaih syurna Muhammadin al-Nadi wa tanfaridul kurabu wa tukabil haidu wa tunan wadu wa usnul abadimu iwa jilmari mila sabitul lama jemana hajir jadah bikin malamra Allahumma sobat nabiya bila kabula wa barakatina bukak minil kaya kabula wa barakatan bangma wa usmal bahayu wa bila kabula wa barakatan wa mahalatan kibril mutai surah sini surah nabiya bila kabula wa barakatan Muhammadin sholawat wa sallam rabbah nabiya bila kabula Allahumma rabbana taqabbalna wa tibayna rabbana innaka tawwabur rahim. Allahumma inna surata al-mustaqim surata al-lazina ta'ala wa hari ma'atu ta'ala wa sallam amin. Allahumma rafiq jahil batil inna al-batil ya kama jahil wa jahil batil inna al-batil ya kama jahil wa jahil batil ya kama jahil wa jahil batil ya kama jahil wa jahil batil ya kama jahil wa jahil batil. Allahumma syif ana min al-bala' ya dawar. Allahumma syif ana min al-bala' ya dawar. Allahumma syif ana min al-bala' ya dawar. Allahumma wal 'asr inna nas'aluka rahmatan min 'indika amanu wa 'amilu shalihati wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr. Wal 'asr inna nas'aluka rahmatan min 'indika amanu wa 'amilu shalihati wa tawassaw bil sabr. Wal 'asr inna nas'aluka rahmatan min 'indika amanu wa 'amilu shalihati wa tawassaw bil sabr. Allahumma inna nas'aluka fitina wa fadlan fitina wa jarma wa barakat tabul sakina wa adawna wa mahmun madina wa rabbana atina fil hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi Gusti ingkang Maha Kuasa tetep ibadani sambutan sambutan ingkang apa sepisan inggih punika wakil paguyuban ingkang dipun sarirani dening panjenenganipun Bapak Amran. Dumateng panjenenganipun kasemangaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa syukurillah ngala nikmatillah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Poro rawuh, poro guru sedih, poro bapak, adik-adik ingkang sami rawuh wonten niki. Ingkang pindah monggo panjenengan sami kawula dherekaken memuji dumateng ngersan Gusti ingkang Maha Kuwaos menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa ing kesempatan sonten punika kita sedaya dipun paringi kesehatan panjang umur panjang sehingga saged matempal sedaya paduyuban seni gajah cangkring budaya kang mangke wonten ing latah cangkring menika ngaturaken sugeng rawuh
lan matur sembah nuwun dene punapa panjenengan sampun kersa nggih menika ngrebengaken wonten acara kebiakan ing sonten menika. Lan matur sembah nuwun malih dumateng sedaya kemawon dhateng semua pihak ingkang sampun kersa nggih menika paring nggih bebantu menapa kemawon sehingga wonten acara ing sonten menika saged kalaksanan kanthi boten-boten alangan setunggal punapa. Lan ngaturaken nggih menika pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun mbok bilih anggen kawula nampi panjenengan sedaya kirang saking samudaya menapa kemawon kula ingkang sami saking sedaya paguyuban ngaturaken nggih menika agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun nggih namung mekaten ingkang kawula saged aturaken dumateng panjenengan sami nggih ngaten menika kawontenanipun. Para bapak, para ibu, para kawin sami ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Subhanahu wa taala dene sak lajengipun niki mengke nggih menika bahagia menika kula aturaken dumateng sedaya paraga nggih menika lan dipun ingkang dipun sakunjung dumateng sedaya kemawon matur sembah nuwun matur sembah nuwun ingkang sak kathah-kathahipun. Lan kula mboten badhe matur ingkang kathah-kathah nggih namung pekaten ingkang saged kula aturaken lan saking kula piyambak wonten tumpang sok anggen kula matur dumateng panjenengan sami Allah nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ing wusana saking kula piyambak Sugeng Amir Sani Seni Tari Gajah Santri Widoyo lan Sugeng Bergu mugi-mugi sedaya kemawon saged nikmati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batas Didis Wijang Gemblang atur pangandikan minangka sesulit saking paguyuban Cangkring Widoyo yang dipun susuli dening panjenenganipun Bapa Amran. Badan pandiran pun donaturaken aku panuwun. Sambutan ingkang salah jengkun niko atur pangandikan saking pandiran pun Bapak Kepala Desa Sedarat dumateng pandiran pun sasana kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika kita sareng-sareng saged hadir sami ingin menika acara pengesahan utawi peresmian ugi kalanjutaken napa acara baca-bacaan kanthi menika monggo kita bersyukur ingkang sak kathah-kathahipun boten kesupen sholawat wassalam mugi tetep kunjuk tetep kalimbahaken dumateng dudune kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi kawula dalasan dan sami pikantuk syafaatipun ngantos ing dumugi akhirat benjing. Para rawuh ingkang kula hormati wonten ing mriki kawula minangka sedulur saking pemerintah desa Sedarat. Dene ingkang Allah tunggal kawula ngaturaken selamat dumateng keluarga besar kesenian gajah-gajahan
Cangkring Wijaya ingkang wonten ing siang menika sampun saged badhe meresmikan utawi badhe dipun wontenaken gebyakan. Dene ingkang angka kalih kawula tansah ngaturaken gunging panuwun khususipun dumateng para warga masyarakat wonten ing lingkungan Cangkring mriki saha lingkungan saking kiwa tengen iku Cangkring mriki kalebet inggih menika kerajaan utawi Kalimudin ingkang sampun kerja mendirikan kesenian inggih menika seni gajah-gajahan ingkang dinamakan Cangkring Wijaya. Mugi-mugi kesenian kalawau saged menambah hiburan dumateng para warga masyarakat wonten ing lingkungan Cangkring mriki umumipun dumateng para warga masyarakat desa sedarat sumrambah dumateng sedaya pandemen lingkungan wonten Cangkring mriki sedaya sampun sepakat badhe ngedekaken wontenipun kesenian gajah-gajahan menika. Dene ingkang angka kalih saking pihak desa ugi sampun memberikan izin dados saya selaku kepala desa dan juga selaku pribadi sangat mendukung dengan adanya kesenian gajah-gajahan yang dinamakan seni gajah-gajahan Cangkring Wijaya menika. Para rawuh ingkang kula hormati, acara wonten ing siang menika inggih menika acaranipun peresmian utawi sekaligus menika mangke gebyakan. Kanthi menika matur sembah nuwun kawula selaku kepala desa wonten sedarat mriki menika kaaturan supados meresmikan wontenipun seni gajah-gajahan menika. Kanthi menika gegancangan rahne wekdalipun sampun saya dalu ugi sedaya penonton pun boten kandhang badhe amirsani kridanipun gajah-gajahan Cangkring Wijaya. Kanthi menika wonten ing dinten menika inggih menika dinten Minggu Pon tanggalipun 8 Mei tahun 2016 dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim seni gajah-gajahan Cangkring Wijaya ingkang beralamat wonten ing Cangkring secara resmi saya sahkan juga sudah diterima oleh semua warga masyarakat yang hadir umumnya di masyarakat desa sedarat. Asrakal batarul alaina kata kata binaul kuturu mislahus nikna rahaina kutunya kata asrakal yang mati
Thank you.
lali. Hahaha. Kau lagi. Kau lagi.